Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitados bilih Gusti menika sumbering kekuatan, sumbering bagas kasarasan lan kasaenan kawilujengan tumraping gesang kula panjenengan. Temtu kemawon yen kula panjenengan nembe susah utawi gerah, raos-raosipun temtu ing badan boten sekeca. Mbok menawi yen Bapak Ibu niteni swanten kula nembe nyuwun sewu rada bindeng-bindeng, nembe meriang. Ingkang meriang menika irung, ning wonten ing badan sakujur menika boten kepenak. Menika nembe gerah meriang. Menapa malih yen gerahe menika parah utawi sampun kronis mataun-taun. Kula panjenengan saged mbayangake utawi yen Bapak Ibu para kadang kinasih nyuwun sewu ndilalah nembe gerah ingkang mekaten, yen boten gadhahi kekuatan iman sing ageng, tentu awake dhewe gampang nglokro, gampang putus asa. Mila yen Gusti paring kesehatan, Gusti paring kasarasan, menika temtu dados kabingahan tumraping gesang kula panjenengan. Yen kula panjenengan ing dinten menika utawi ing saben dinten tansah ginanjar wilujeng sehat bagas waras, monggo menika dados rana anggenipun kula panjenengan ngangsu kabingahan saking Gusti. Ampun ngantos badane awake dhewe sehat ning malah sok kerep emosi, sok kerep anyel, sok kerep gampang muntap, gampang marah lan sapanunggalane. Nglampahi gesang kanthi bingah menika dados paseksen tumraping kasaenan dalem Gusti, lan kula yakin yen gesang ingkang dipun lampahi menika kanthi penuh kabingahan, sedaya nggih lajeng saged ketingal cerah, boten kados langit mendung sing suram. Lan lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah bilih rawuhipun Gusti Yesus menika ngasta kabungahan. Kabungahan ingkang dipun asta dening Gusti boten namung sabda kabungahan, ananging estu mawujud mangeja wantah wonten ing pakaryan-pakaryan dalem sing asung kabungahan. Kadangkala awake dhewe menika katon bungah ning mung lelamisan. Nek cerita gedebus padahal atine anyel, yen ketemu wong wah ngakak-ngakak ning jebulane pikirane kuwur mikir utang lan sapanunggalane. Nah, Gusti Yesus boten mekaten. Sabda kabungahan dalem Gusti boten namung winates ing pangandikan, ning estu mawujud wonten ing pakaryan-pakaryan dalem. Nah, menapa pakaryan-pakaryan dalem ingkang asung kabungahan? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuhana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi
Srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Markus bab 1 ayat 29 ngantos dumugi 39. Nalika samono Gusti Yesus medal saka ing sinagoga terus tindak menyang omahe Simon lan Andreas, ibune maratuwa Simon, pinuju lara panas lan teturon wae. Sanalika Gusti diaturi priksa, Gusti nuli murugi papane, tangane dicepeng ditangekake. Panase saknalika ilang lan sing lara banjur ngladosi. Bareng wis sore, wayahe srengenge surup, kabeh wong sing lara lan sing kasurupan setan disowanake Gusti. Wong sak kutha ambyuk ana ing ngarep lawang. Wong lara warna-warna sak pirang-pirang sing disarasake lan akeh setan sing katundung, nanging ora diparengake kumecap, awit wis padha mangerti marang Gusti. Isuke sadurunge biaraina, Gusti wis wungu lan tindak medal pados papan sepi perlu sembayang. Nanging Simon lan kanca kancane padha nusul, bareng ketemu padha matur, "Tiang-tiang sedaya sami madosi Gusti." Gusti paring wangsulan, "Ayo padha menyang papan liya ing kiwa tengen kene. Kono-kono ya kudu dak wartani kabar kabungahan, awit yaiku tujuane rawuhku." Gusti nuli ndelajah wilayah Galilea lan martosake kabar kabungahan ana ing sinagoga-sinagoga sarta nundungi setan. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus dipun cariyosaken ing Injil ingkang sepisan marasaken mara sepuhipun Simon ingkang nembe gerah panas lan teturon wae ana ing griya. Menika saged dados gegambaran naminipun gerah, mbuh kuwi mung panas utawi flu, pilek, mumet, menika ya ngalang-alangi anggenipun badan lan gesang kula panjenengan makarya. Injil kala wau nyariosaken ibu mara sepuhipun Simon namung teturon wae ana ing griya, ateges boten makarya. Ananging sasampunipun Gusti paring kasarasan, astane dicepeng terus ditangekake, panase ilang, sing lara terus ngladosi. Menika nggih dados timbalan tumraping kula panjenengan. Yen awake dhewe diparingi sehat bagas waras, monggo awake dhewe tansah purun ngladosi. Aja ngasik kados ibu mara sepuhipun Simon sing panas terus teturon wae ora iso ngapa-ngapa utawa ora gelem ngapa-ngapa. Ananging bagas kasarasan kesehatan menika dipun pigunakaken kangge ngladosi Gusti. Mila menika lajeng adamel prastawa ibu mara sepuhipun Simon ingkang lajeng kaparingan bagas kasarasan lajeng ngladosi. Menika adamel tiyang sakiwa tengenipun terus sami ambyuk nyuwun disarasake. Wiwit surup ngasi meh biaraina, wong sak kutha do sami sowan, bayangke. Landah po kesele Gusti Yesus anggone marasake, naminipun marasake tiyang ya butuh tenaga, Gusti ya mesti lelah. Ananging menika kabar kabungahan, Gusti asung kasarasan dumateng tiyang sing gerah. Menika kabungahan tumraping sing gerah ingkang sampun mantun.
Gusti asung rejeki tumraping sing kaluwen. Menika ya kabungahan. Jenenge wong ngelih nek dilalah ana panganan tur panganane enak mesti ya seneng. Beda nek wong wareg dicaosi tetedan ya bisa-bisa nolak merga wis wareg. Wong sing kasurupan, sing ora sadar, sing ra iso nguasani diri diluari Gusti. Lah menika nggih kabar kabungahan. Nah mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan badan sing tansah nampi kekuatan saking Gusti menika dados puja-puji syukur tumraping kula panjenengan sami anggenipun leladosan dumateng Gusti tumantuke dumateng sesami. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.